Salah tak nonggone Avi. Oleh aku nyalang duit kayak tuku cincin rek lu gak ono sebelah kiri gak ono. Wis lho ya Allah Avi. Pi tekon di Apa Mi? ya Allah tekon di sampean Iki lho mari ngeteno ngaji ki njo iso ngajar wis kok endi rek langsung mlayu. Ono apa Mi? ana perlu we. Ono perlu apa? Ono titik iki Apa niki? Kok ate ono apa lo nggo dhisik. iki lho ono perlu iki. Ya Allah. Apa? Alah, ya aku lho nyalang duit kayak iki lho emas iki lho. Ya, umur saiki mudun wingi ku munggah terus emas-emasan iku. Saiki mudun aku nyalang po. Nyalang selawe ngono lho, Pi. Yo, Lawe. iya. Sampe duit nganggur sih walah iki lho. Iki lho masih sampean yo cek akeh entar cek apike. Siap. Aku yo kepingin kan iki. Iya ya wis, tapi iku yo tak transfer ae yo kok yo. Iya. Gak apa-apa yo. Ya wis gak apa-apa. Oh iya ya, Wis aku tak transfer ae. aku tak kene kok sampean tak kei yo. Iya, heeh, kok tak rekeningku ya. Iya. Kok WA yo, Iya, tak iya, wis anu oke. untuk sampean ya. Besok iki panganan enak lho kok gini. Lah gak lu mesti sik ta. Wis ayo Walah ya wis. Iya ya, salam.